Oh, kamu siapa namanya? Jawab deh. Kenalkan nama saya Iya. Renita. Pacaran kan ngentut mesti diempet tok. Mesti ya gur. Piyambri sing lanang gak krungu. Ya jenenge wong wedok tenanan ya ngene iki. Tapi beda karo kene. Umpama kene. Kene wis walah kira-kira miring ya. Adik namanya siapa sayang? Vita. Vita ya, Mas. Kowe kok anggere dadi sengkuni tak tonyo misan lho kowe engko. Maksudnya iki lho penyanyi aku ngono. Mbak Windy, sabar nggih. Dina minggu sing tak tunggu aisin. Dadak musiknya gak muni. Gak muni kadung moro. Wis tuwek isi. Gak. Ya ora to kok ya. Kuwi jenenge menghibur masyarakat. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah sinten, Mbah? Mbah Sawit. Alah mbok napal kula surat kabar teng putih-putih. Mbah Sawit. Iki sapa iki? Sawit cilikane STM karo aku kok. Mosok barenganmu to iki? Barenganku. Mbah Sawit, Biyen asline Sawat. Tuh, ngamuk ya kait lahir ya sudah sawit iki. Mbah Sawit. Pilut sing dalu, Mbah. Nggih. Nggih. Matur nuwun putune ajeng anu paring panglipur nggih, Pak nggih. Nggih. Nggih lenggah riyin. Mengke nek anu kula timbali nggih. Dina Minggu. Alah. Kok terus. Oh, malah mbok Wong tuwek ngidolana. Lah anggere kene nyanyi kono maju. pancen wonge ra iso. Aja ngantek mbok nyanyeknone lho. Gak. Dina Minggu. Lah. Ya ta, lucu kene. Diomongnya Ya ora ya awake dhewe iki menghargai. Sok ben ki awake dhewe nglakoni kaya Mbah Sawit ngene iki. Amin. Muga-muga awake diparingi sehat. Wong sing sehat ki sing pertama wong sing los kok, Mas. Nah, enek musik yang melu joget, terus enek tayupan yang melu beso Besok. tayub, Heeh. enek pengajian ya budal pengajian, Nah. tahlil melu tahlil. Nah. Kados Bapak ingkang gadah damel menika kan seorang takmir masjid. Kuwi Mbah Lurah. Takmir. Lurah. Pak Lurah nggih, Pak nggih. Pak Lurah. Loh, takmir masjid gini iki. Lho kok nggih kabeh iki sebenarnya sing ndi ya? Yes pokoke Pak Lurah ki ngrangkep takmir masjid ngono lho. Lah sing bos tebu sapa? Lho. Piye to kok malah bulet ae kowe iki lho. Anu mumpung rong suwe jelasno sik lho nang kliru nggon. Sing mau to, Ya. WA-ne ya ngono, teng dalempun Pak Lurah, Pak Munadi ngono ae. Abantane Pak Minuda ki. Alah kualik. Lho jenenge takmir Munadi. Nati. Nah, Pak Munadi. Pak Lurah kok. Pak Lurah. Iki wis nek gak kleru wis 4 periode iki lho. Kuwi nek gak pilihan kaya iso ngono kuwi. Nggih. Wah, nggih, pokoke bener Pak Sawat iki mau. Sawit. Nggih. Nggih, niki sadenipun ngalor ngidul salam sik. Nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih. Tumbas sawah sak omahe mugi-mugi Pak Lurah tambah rezekine. Amin. Tuku sawah terus disertifikat mugi-mugi Pak Lurah sehat walafiat. Ayo. Hah? Ayo. Apa? Parian mau. Ora duwe ya. Ya dinduwekno dadan cak ngono lho. Cek. Maksudnya kaya aku parian kaya mau lho. Tuku tanah. Alah apa duwe dhuwit? Gak. Jere mong kon parian. Lah aku wis tuku kok kowe tuku mbok nggo apa to? Nyewa tanah Nah. Nyewa tanah ki apik. sak omahe. Duh. Pak Lurah njaluk duwike. Alah kok kuwi ae. Lho kuwi Lho iki penting. mau wis diaturi wong awake dhewe teko plek. Yo, Terus apa ki sinomani yo langsung plek. sinomane cak kopine metu. Daharan metu. Lah daginge ngeri ya ta. Piye? Cilik-cilik ngono. Ora wis, tapi kan akeh Iya. kopine. Kopine piye? Seger ta? Wahid.
Ya sabar lah kowe ya milih ngono kok ditakoni jaluk legi apa pahit. Pahit. Lah iya malah dikei pahit ya malah beneran to. Kita lali rene gulane. Iya, lah iki bos tebu mulane gulane ra patek diwenehi. Nggih, alhamdulillah dalu punika sewanteng dalipun Pak Munadi. Pak Munadi. Minangka menika acarane tasakuran ngantenan. Nggih. Pengantin ki diawan lagi bar didhawuhke ning kene Mas Pemet. Sini sapa? Yo, iki lho putrane Pak Lurah iki lho. Gua kurang ngerti ya. Putranipun menika Mas Ahmad Abdul Gopur pikantuk Mbak Windy Tursiana Solihah. Kowe ngerti tegese nganten ki apa? Manten ki apa tegese apal kowe? Ya ngono kae to, Mas. Lho, iya ngono kae maksude diartekno siji-siji manten. Lah ngomong to. Lah iki ngomong aku. Manten. Manten terdiri dari huruf M A N T E N. Nah, kuwi jenenge manten. Manten M. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pinter. Wi M. Ya ampun. Manten. Heeh. Ayo padha dedonga sedaya kemawon mugi-mugi temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. amin. Kok meh padha ya. Koyoke padha ning asline beda. N. Titenana mesti bar iki mesti padha mlebu kamar ya sawake dhewe ndedonga wae muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Koyoke kaya mirip-mirip ngono ya modele. Modele kaya mirip. Oh iya iya iya. T. T untumu. Manten T. T. Heeh. T wis titenana ngono kok. A. Piye to? Bocah ora tau sekolah. Ora tau sekolah piye? Kok iso bar T iki yo E. Oh ya E. Enggal-enggalo gadah putra ya wis kabeh wae dedonga muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ngono. Padha ketoke. N. En nulara karo sing liyane wis kabeh wae didongakno muga-muga dadi keluarga ingkang Sakinah mawaddah warahmah. Kok kuwi ae to, Ndek mang pisanan sakinah terus nganti saiki. Upama enek tip-tip ngene iki. Maksude iki ide-ide apa tip kanggo mantene kekalih. piye? Didung piye isane rumah tangga bahagia. Nah iki aku gak melu, Mas. Kok gak melu? Lho aku keluarga iki wis enek 7 tahun cengkrean terus kok. Lho cengkreani perkarane kan ya ana sebabe dalam rumah tangga. Ora ngono nek aku iki geger dalam rumah tangga wis tak nggo hukum wajib. Lho, hukum wajib piye? Rumah tangga iki nek iso aja tukar padu. Aku rak wong umum. Lah kowe? Aku gak umum kok. Ya ora sedina niku kudu tukaran. Pokoke sedina kudu Tukaran nek gak tukaran gak romantis, Mas. lho kok iso ora romantis karepmu piye to? Lho kudune romantis, bendang duwe anak. Ngono lho. Iki penting. Mergo Mas nganten kali Mbak nganten iki tak tuturi ya Mas Gofur kalian Mbak Windy. Mbak Windy. Muga-muga ndang gadah putra. Momongan minimal 3 dadi duwe anak. Lho, sesuai program pemerintah. Jenenge KB Mandiri kuwi ya anak ki loro. Loro ki program pemerintah. Lah iki programmu. Survei membuktikan anak sing paling apik kuwi 3 sebagai penguat dalam rumah tangga. Nah niki Mas Gopur jenengan mirengke niki dawuhe Kyai Ustadz Komet iki lho. Apa ya umum kok ya? Ya umum. Piye nek tujuane, Mas? Tujuane anak ki 3 ki piye? Anak sing pertama dan kedua ki dipinterno sekolahno sing dhuwur. Sing pertama kuwi di sekolahna paling gak kuliah minimal. Kuliah. Men iso dadi wong sukses. Dadi wong sukses, dadi wong bener. Iya. Sing anak kedua, Anak sing kedua ya di sekolahno sing sukses. ben dadi wong bener, wong sugih. Sing anak ketiga Kuwi digoblokne. lho piye to? Apa ya umum anak ketiga digoblokne? Ha iki ra ngerti trike. Trike iki sebabe kok sing anak nomor 3 digoblokne. Awake dhewe iki nyelot tuwa. Upami kados ngeten iki Pak Lurah, Bu Lurah. Bu Lurah. Nyelot tuwa awake dhewe iki nyelot sing jenenge lalen, pikun dan lain sebagainya. Ya wis Nek sepul. awake dhewe duwe anak 3 sing loro pinter, kaya Mas Gopur ki dadi pelayaran gak tau mulih. Oh iya. Nah, terus anak sing kedua misalnya dadi polisi ning
Jakarta. Sing ketiga mbok pinterno sisan. Umpama nang Surabaya dadi pegawai kejaksaan. Rak nang omah saya tuwek Pak Lurah ambek Bu Lurah toleh ora nek sing ngancani ya ta? Iya. Lah nek awake dhewe duwe anak telu, sing siji digoblok niki mung fungsine kuwi kanggo nunggoni awake dhewe nek pas wis tuwek. Ngene sing siji loro kuwi dipinterno, sak wayah-wayah merantau apa melu bojone, kan jek enek sing nomor telu. Nomor telu. Sing digoblokno mau. Sing digoblokne dadi ra dadi popo. Tunggalmu pira to, Mas? Telu. Lah kowe nomor pira? Nomor telu. Oh layak. Pancen aku sing digoblokne, Mas. Lah iya layak kowe goblokne ya ora ngono jenenge anak ki aja mbang cindi mbang ciladan. Iya ya. Kabeh nek sijine dipinterno, sijine ya dipinterno kabeh. Kaya awan ki lho daleme niku Pak Lurah. Gudi lho, Men. Sing ngarep sokone delok sampean. Lho. Saka papat gede. Aduh to omahmu. Pancen Pak Lurah kok. Lah iya. Ing kalah karo sokoku. Sokomu pira lah ki papat lho ukurane sak mono-mono gedene. Ya Mas kuwi rong mono mubeng saka tok. Sokomu pira nek Pak Lurah ki papat? Wongku 18. Lho. Akeh men to 18 iki. Oh, berarti sangsa gede ngono. Enggak ya cilik-cilik. Lho kok cilik-cilik temboke 18 ki piye ta? Pring kok Mas. Wow. Dadi ndoyong ora tak sangga ngono. Ndoyong nek sangga. Tapi saiki alhamdulillah wis apik. Wis apik ukir-ukiran. Ukiran kok jepor. Agak ukiran kok ndi? Ora rayap dadi langsung alami. Wah, alah, ngono kok sombong murah kaprah duwe gawe. Ya putrane dadi manten. Dadi manten. Iki nek biasane manten kene iki ya. Lagi arep temu wis numpak jaran. Manten lanang tumpakno jaran. Kowe dhewe tumpakno apa? Kol pickup. Kok kol pickup piye to? Umume iki ya jaran kuwi to. Yen ku ngusum Mas, jaran. Ku ngusum. Oh iya tak diriasi sing apik. Iya dikalembeni nganggo paling gak adate Surakarta nek daerah kene. Nganggo blangkon. Kowe dibiyen nganggo apa? Helm. Wah, kuwi SNI ora, Dik? SNI. Helm cakil apa helm biasa standar? Wah, ya padha karo nganten kuwi lho. Ya padha blangkonane kok sing nganten kok. Oh ya nganggo anu blangkon kuwi. Iya ya. Nganggo jarik, klambi ngono. Lah kowe dibiyen nganggo apa? Gak ya wis rukuh. Rukuh iki arep salat apa piye to? Ora ya umum. Ya umum ngono kuwi. Manten kok takon wis tuwek padha tuwek ya. Ditekakno dukun manten sing apik. Awan mau ya apik, nyatane dekorasine ya apik. Apik. Kowe dibiyen tekan dukun nganten ta? Gak, dukun apa? Dukun bayi. Lho ki arep babaran apa piye kok ya padha ya dukun manten. Lah, iki mbok menawa kowe nditrik cara mono ki rumah tangga kuwi ya ta. Paling ora ya duwe apa blonjo apa-apa ya ngono biasane nek sedina niki kalong pira kanggo kaya bojoku wae lah. Kanggo Mbak Windy. Kanggo Mbak Windy. Heeh. Iso dadi wong wedok sing hemat. Dalam membina rumah tangga kuwi rak kepala rumah tangga sing lanang. Sing wedok ngatur perekonomian. Terus bojoku ki iso ngatur tanggoku wis dikandani kabeh. 5.000 iso kanggo sedina, Mas. Kowe aja lamis lho. 5.000 saiki entuk apa to? Lho. Wong jenenge hemat. Hemate 5.000 lho. 5.000 kanggo sedina. Lah kuwi entuk apa to? 5.000 kok iso ngatur 5.000 ki 2.000. Iya. Iki dienggo tuku esuk energen. Energen. Kuwi 2.000. 2.000. Terus 3.000. Awan bukokno Oki Jelly Drink penunda lapar. Iya 2.000. 4.000 berarti karek 1.000. 1.000. Lah 1.000 kuwi entuk apa? Engko bar magrib tuku Promax. Wo, nggo tambah senep kuwi. Irit. Irit apa? Lah nyatane ya tenan kuwi. Tanggaku Mbak saiki. Berarti sukses sugih. Bongko. Wah. Ya tak kira ya bengi iki si saringi kanca-kanca saking alam gitu. Saking pundi Mas niki Mas? Saking griya, nggih. Kula nggih sami. Mboten bacutan ta nggih? Ora to iki. Sik. Iya anggotane ganteng-ganteng Mas ya. Cek nom-nom. Nom piye ta? Ya nom kabeh. Ganteng-ganteng. Iki tok sing elek. Wale iki sing paling nom dhewe ya iki. Oh Mas niki. Pimpinane berarti. Pimpinane. Mulane dicawisi lho. Walah sinden-sindene ya papat. Aja kalah karo MC ini. Kok aja gelem kalah? Ya siarno niki lho diwaca sik. Bersama apa kae?
anu almarhumah. Ngapur eta. Lah jenenge digandeng-gandeng wong mripate kene ra patek cedhok. Ah? Alin dia musik. Ha iya. Kuwi iso nyiarno kaya ngono kuwi. Alah lah lewat ngono kuwi. Karo Mase kuwi. Lah, Mosok kaya ngene iki kuwi iso. Campur. Ngemse campur. Allah. Campur sari lho. Upama lah. Kok ya terus lho kok iso. Takon. Lah iya, iso kaya kuwi mau. Iso. Jajal. Oke. Baik saudaraku. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di kawasan Sumengkoco. Teng dalemipun Bapak Kepala Desa Bapak Munadi tentunya. Aja kakean guyu to malah kaya gendeng kok. MC kudu ngono, Mas. Ya saiki ae ora usah akeh-akeh ngono kuwi. Oke. Baik saudaraku semuanya. Berada di tengah-tengah Anda semuanya tentunya. Bersama musik dari Sragen tentunya. Dari kon sithik, Dawan kaken, sithik ya kesidiken, sedengan lho sedengan. Baik, supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah, Jo. alah senenge. Seneng dengkulmu kene iki nesu kok. Walah nesu. Ya nesu ya paling ora ya umume MC iki piye ngono lho. Di MC ini sing penak. Yuk kita panggilkan bersama Alin dia musik tentunya. Hadir untuk Anda semuanya 4 ekor titik Bobi itu. 4 orang artis yang sangat cantik jelita. Kita panggilkan satu persatu. Sing kene sik. Ada siapa dia? Minta kendang madu getak tuh, entah tuh, getak tuh, entah tuh. Ketipung. Supaya kita lain daripada yang lain. Oke. Iya. Kalau Mbah Sawit. Lho, Mbah Sawit ning kono kok mbok salah nih. Oh, keliru tuh. Ayo sing kene sik ya. Ya. Sing kene sik. Sapa jenenge? Mas, kendangnya Mas. Yuk. Takoni ngake ngene. Jono. Ada mic enggak? Mic. Oh, enggak ada. Saya apa Mas? Ada no. Ini lah. Yuk Mas, kendangnya. Permisi ya Mbak ya, supaya lebih kenal semuanya. Duduk aja, duduk. Gak berdiri toh? Eka. Kamu siapa namanya? Jawab deh. Kenalkan nama saya Ya. Renita. Renita. Oh iya. Kok Lita? Geser. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Vina Margarita. Oh, asal dari mana? Asal dari Jakarta. Oh, Jakarta. Jakarta. Dari Jakarta. Kalau gitu geser selanjutnya. Halo mado belo halo ambalo mbe ah. Ayo deh. Ya Pak. Jenenge Sokran. Sokrat bedelmu. Kowe kene takon ora cetha kok. Takon sing Jajal bener. to sing guri dhewe tanpa musik jajal. Sing guri dhewe iki lho Mang. Jajal. Iki mau lho. Takoni sing genah. Kalau kamu ini siapa namanya? Loh. Ngono. Kok cetha saiki? Ayo balik kan musik. Kupingnya sapa sing kleru kupingnya? Kupingmu berat. Kalau yang ini siapa Musiknya namanya? Romuni, musiknya beda. Biar mengintili. Ayo. Huh. Kalau yang ini siapa namanya? Yang ini Tantri Safira. Rumahnya mana? Oke, ya. Terima kasih, Balene. Oke, langsung satu persatu. Iki piye to? Sing telu iki jek siji. Iki ngeterno.
ngetero dengkulmu. Wah seragame padha nganggo ungune, yo nganggo sayan ngono kok sok. Sampeyan kira nyanyi to, Mbak? Ya melok iki Tak kira rombongan. buah. Buah dengkulmu. Iki yo rombongan. Ngapunten nggih, mboten ngertos ya. Kuwi ya tak omongi ya. Paling ora ki wedok papat ki upama kono yo nganggo macak kabeh. Iya. Wong kono yo padha mripat yo nganggo softtek, ya ta. Soflen. Sing melip-melip mripat kuwi apa ta jenenge? Soflen. Nah yo kuwi padha berarti yo nyanyi ngono. Iki awake dhewe ra semayan kok ya kembar ungu ya. Ungu. Berarti iki wah, Gak sengaja, Dek. iya. Yang Mas musik. Ayo. La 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 la. Dan kamu siapa namanya? Dek. Mami kula Hesti, Pak. Ya ampun. Aku wis ngomong to. Iki ra nyanyi. Mbak. Kaya iki mau lho, Mbak. Lah, Kados. lah kok tekan delucur. Lah kok mau Nami kula Hesti, Pak, jere. padha, Mbak. Anu keluane napa? Badhe suntik napa? Gregeten aku. Lho ya baleni. Kancane telu nyanyi ndek nami kula Hesti, Pak. Jere. Ya mbok ya kaya kancane to, Mbak, ben ketok nyeni Lah iya. lho. Ayo musik wes. Nyanyi yo. Kaya kanca-kancane. Ayo Mbak tak takoki senengmu sapa Dik? Nami kula Hesti. Anake pira Dik? Tak tambahi apa piye? Ya kok tak tambahi piye lho. Kan lagi siji lho. Ya lagi Anakmu minimal telung kok sijine mbok goblokne ya emah to kono kok iso. Iya. Sing kene mau sapa Supandri? Hesti. Oh, Esti ya? Nggih. Rumahnya mana? Rumah saya asli Sragen. Ya wis. Walah ngono tok to. Ya arep takon apa neh to? Lah bake sapa sih iki? Ya paling ora ki awake dhewe sesuai dengan karakter kita. Kowe nggawa aku nggawa. Iya no, aku Pilih. tetep paling ora ki golek lho ngene iki. Pilihna aku. Eh? Aku wis percaya karo. Oke, tapi pilih. nek kecer lho. HP apa kaca kok HP? Tolong Mbak Sumani berdiri. Siapa mau? Esti. Mbak Esti, Mbak Esti. Heeh. Nah niku jenengan dipilih kali Cak Komet. Kula kali jenengan mawon. Mah aku ora selera karo ngene-ngene iki wis gak selera. Wah, ya aku rai mau kerupuk. Lho, Renyah. Wah, sumpih aku nek ngene-ngene iki alah wis bolak-balik. Aku paling ora yo tukang ngadang. seleramu kok sok. Lho jenenge selera kok. Anu seradi mriko, Mbak. Nah, dadi mriki teng tengah dipun gaduh tiyang kalih nggih. Lho, ki rumah samu apa lontong apa piye? Ya ngene iki wong wedok ya ngene iki. Iso ngrayu apa ora? Jare gak selera. Lho, upama. Kok kowe mek dhewe ngono malah. Ya mek dhewe Kaya iki wis mekku. Ya. Antarane Dik engko ketularan lho. Alah model. Kene asline ngempet lho karo aku. Lah iya kok iso. Karo aku yo gilo. Ya jelas modele. Kuwi lho. Iki Yo. aku paling ora ya karo sing lah itu ukurannya sakmene gak mampu aku. Bathoke wis dikek ukuran sak pirang dim to iki. Gak apa-apa budal. Ora apa-apa piye kene cilik. Tlateni lho, tlateni kok ya. Oke, sing anu, sing kene. Gubuk Asmara. Siap. Langsung dikasih gubuk Asmara pertama ngenekan lho. Urung. Aku suweneng nek request ngono kuwi. Wah, dianggap kene susah. Seneng kok. Ngene iki paling ora dipasang. Ijol ye. Ijol tak. Tak tambahi 150. Mama. Piye saiki aku nang omah yo ngene. Aku tahu duwe ngene iki to. Iya. Angger esuk iki kabilasine blobor. Enggak. Kok ngono? Iki Iki ngene Dik ya. sakmene iki jelas aku niteni. Kenapa? Iki nek pacaran ngono ngentut mesti diempet tok. Mesti ya gur. Piyambri sing lanang gak krungu. Ya jenenge wong wedok tenanan ya ngene iki. Tapi beda karo kene. Upama kene. Kene wis walah kira-kira miring ya. Mas konti to Mas ya? Wis jenenge los Bolak-balik pret. lho gimo. Ora apa-apa. Upama ya Dik ya. Seliramu sekar. Aku kumbang ndang sari ya. Upomo. Kok malah dadi nyidam sari. Gubuk Asmara. Oke. Ayo Dek. Gluduk asmara. Molas ngempuh-ngempuh.
Ya aja ngono aja mbak. Matur nuwun Bapak. Nah. Gubuk asmaranipun langsung sakniki nggih. Oke, siap. Sok ditanggap. Ya, Pak. Sok ditanggap. So, Sampeyan ya Allah, kowe gelem cara melu. Arep ditanggap pake lho. yo gelem to. Ngono iki. Wong kira-kira awang ngameng-ngameng mego kono kok. Mbak, wonten pamuritan saking Pak niku lho. Nggih, Pak Komet. Pun kok Pak to. Lah pripun? Ayah. Lah alah. Modele kaya intro stop ngono kok. Ayah. Lek Sampun tiba. Lek kok. Iki terus kono apa? Ning kono apa? Kowe nggo sawang-sawangan aku wis puas kok. Lah iya. Pokoknya niki sing nembang. Iya. Niki mengke kersane mboten usah nembang. Lah terus bagian. Yes pokoknya ngadeg ngono karo ambekan. Iya, iya. Wis sampe. Wah, anu niki sampun dipun DP, DP molas. nggih. DP. ora sampun siarno. Engko ki kira-kira ya rene neh. Lah ki kok ditambahi 1000. Lah nggih. Nggo, Mbak. Nggo teng mriki, Mbak. Kalau cekat. Pak Don niki mantene. Oke. Mas Gofur kali Mbak Windy. Monggo tumindak teng panggungan sekedhap. Persiapan manten kekalih Nggih. soalnya niki acarane ngoten. Sare, gugah. Lho nganten ki ra mungkin yamine turu. Oh, lenggah nggih, matur nuwun. Mungkin Lenggah, Pak Don niki. Nggo, gubuk asmara. Heeh. Ayo lho. Ayo Bang Kawin. Nggih, Pak, dilajeng gubuk asmara lho. Terus jenengan ajeng nembang. Nggih. lho. Catatan sajroning ati Tur saya perhati aku kowe dadi garwa golene gubuk asmara Gubuk asmara sampun katuran. Nggih, anu lenggah riyen Iki nggih Pak Komet cah sampun nggih. kula. Yo mboten nek siniki kula lenggahke. Sementara jenengan pokoke Teng mriki sak umate. seh apa diloro ayan apa piye kok. Kalau anu kolesterol. Ya sak ngiler-ngilere lah niki ya. Niki mengke kasuwun temanen kali Mas Gofur. Mas Gopur kalian Mbak Windy. Kasuwun derek minggah wonten mriki. Nggih. Soale menika badhe wonten ritual saking Mas Komet. Oke. Gak. Gak sida. Maksudnya iki fungsine iki ya ben diwek jenenge duwe gawe iki ya. Nah, Apa niki ben ngerti ben para- ngerti niki lho.
mantene. Iki mantene iki mantuku. Nah, iki mantune Pak Lurah ya iki. Lah, Dadi ngono paham lho. margane nggih Nggih, ngoten monggo. nggih. Katur dumateng teman-teman kekalih Mbak Windy kalian Mas Gofur. Katur jumeneng saking paling ganteng uju wonten ing pepanggungan. Protok otok-otok. Yo yo. Kusumas tercara Aneka. Mas Gofur nggih kalian Mbak Windy. Enten apa? Lho. Piye ta kowe iki? Wong sampean ki ngundang. Ya ta, Mas Gopur ki lenggah mriko kalih Mbak Windy. Nggih. Ya diaturi rene. Lah kok teko kene mek apa iki diengkulmu apa piye? Berarti sampean ngerti. Ya paham lho. Ya takok ya kuno kok. Lho, piye ta ya sampean sing takon? Aku Niki nek kurung. miturut nganten iki kualik. Kualik piye? Kualik, masih sebelah mriki mengke mbake sebelah mriko. Oh. Nggih, Mbak. Nah. Iki, Mbak. Nganten ya seragame padha. Kaya aku jaman nganten di biyen ya ngene iki. Iya. Nek Mas Gopur bathik, Bathik. mbake ya bathik. Aku biyen padha. Apa? Aku ya ngene iki dhuwur ya anu putih ngisor abang. Bojoku ya putih abang. Kok kok gendera, Mas? Lho, kuwi anu sisa di SD kae kok kanggo ngantenan. Jenengan tangkleti riyen soalnya sing diarep-arepi jenengan Mas Komet. Oh, nggih. Heeh. Mbak Windy nggih. Saking pundi, Pak? Pundi niku? Heeh. Oh, Kuping dan mulai. iki badhe nikah niki berarti mungkin rencana teng griyang iki napa? Mriko? Dereng ngertos, kudune ngertos. Nek nang rene omah kono dol, lah nek nang kono makene dol. Ya ampun. Hah? Kowe iki marahi sing ora genah to. Langsung cak-cek ngono. Ya cak-cek ning ya ora ngono carane. Kok Piye? terus ning kene engko kono didol Aku digoreng. wis ngomong to, aku gak petek bangkuel. Lah rak ya ngono. Niki Mas Gopur. Gopur. Niki soalnya niki termasuk apa nyambute Nggih. nika dadi pelayaran. Wah, padha karo tanggaku kae Nek tanggamu kae dadi apa? penerbang. Wah hebat dadi pilot. Gak tau Pilot ngene. Gak tau nomah Lho, gak tau ning omah piye to? tanggapan terus Lho penerbang iki paling ora ya pilot apa pramugari. penerbang. Bocah. Oh, alah nabuh terbang ngono kok Iya. ya. Tak kira penerbang tenan. Anu wilujeng dalu nika Mas Gopur. Nggih, dalu. Heeh, jan ketok puantes. Judune ya ayu padha. Mas nggih. Gantenge ra kaprah. Pun niki pun pilihane piyambak nggih Mas nggih. Nggih, pikir-pikir lho Mas nggih. Lho, Hah? iso pikir-pikir tak selentik lambemu lho. Aku ya sok dadi dagelan, sok dadi setan ngono. Kadang-kadang nek nganten tak teknorne terus tak tawani penyanyi mbake ngono. Nganten kok paling ora dituturi sing apik biar dadi keluarga sing ayem tentrem. Tuturono. Lah kok mbok tawani penyanyi Ora rumah usah dituturi nek jeneng nganten wis tetep romantis Mas. Lah nggih, pun leres niku pilihane jenengan nggih Mas nggih. Nggih alhamdulillah. Berarti pengene didongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ben awet ngantek somben jenenge apa to Mat iki jenenge? Nganti somben iki jenenge apa? Sampai kaken-kaken nenen. Nenen piye to iki? Eh? Kaken-kakenan ninen-ninen kok nenen-nenen. Iki kok Tapi tetep butuh nenen. Nggih, pun remen saestu niki pun pilihane jenengan. Pengene jengben pengene angen-angen niku lho nggih. Gadah putra pinten? Pengene jenengan. Nggih. Sik mbake mbok menawa Mas ketoke menengan isinan. Isin. Pinten Mbak jenengan besi, Mbak? Pira, Met? Rolas. Rolas. Aku gak masalah rolas, angkreme lah kuwi. Kok angkreme piye? Saiki ora umum to. Paling ora sing umum iki pira ora ngono. Pinten, Mbak? Kalih mawon. Kalih di Mas berarti- nggih. Kalih. manut pokoknya Ini Mas. kalih, ini kalih. Berarti 22 ya ta.
Ono loro jejerno loro. Nggih. Heeh. Setiap pertemuan pasti kalau jenenge cah nom kaya aku biyen. Iya. Kuwi enek lagu romantis kanggo bojoku. Iya ta? Upama aku dadi wedok, Heeh. sampean dadi lanange. Heeh. Paling ora lagu wong wedok mbek wong lanang ki menyamakan padha. Apa kuwi? Iya paling ora ya upama mbake ya. Mas iki upamane mulih mergawe. Terus nyanyi. Bila memandang bulan tentu malam hari. Lupakan kewajiban berdosakan nanti. Oh sayang. Ben sing lanang kuwi atine ayem seneng. Sing lanang terus jawab nyanyi. nyanyi. Upama kuwi dadi lanange. Iya. Nyanyi piye? Dok trino gentrino gosariri riwal wal jenang katel-tel atolan nawan-nawan delok nganten-ten. Kowe iki lho nyanyi apa? Ora nyambung blas. Lah mbak tak kena cover lho. Paling ora lagu-lagune sapa ngono lho. Oh alah lagu romantis. Romantis lho. Iya, iya. Paling ora iki di dalam keluarga kan lagune reno-reno Mas Kumet. Iya. Lagu percintaan kuwi iso ngkei contoh lagu percintaan sing kaya apa Mas ben paham ngono lho. Lagu percintaan iso? Bisa lho. Percintaan contone. Contohnya hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Sing guri alok ngene. Iya, Pak. Bocah modele kaya padasan suarane apik ini. Tapi kan lantur. Iya. Upama percintaan. Percintaan. Upama Mas lagu. Gofur kalian Mbak Winti. Upamane lagu ki tentang apa nek ngarani pitutur. Oh nasihat. Nasihat. Ya Romario Irama. Ya enek rumah. Enek. Contone Yudi judi. Judi. Judi Nah, rak ngono. menjanjikan kemenangan judi Mengek-ngekkan. Mana butuh saut mengek. menjanjikan kekayaan bohong Bohong. Nah, kok bohong? kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan. Itu penasehat. Oke. Upamane iki jenenge rumah tangga ya toh. Di lagu dalam rumah tangga nek mobil ibaratnya kendaraan. Enak tuh. Kendaraan enek. Lho iki jajal lagune sing Becak tak kandhane. Kuwi mentok. Becak. Mentok. Anda. Ya pokoknya mentoke numpak becak Mas. Kowe tumon mentok numpak becak. Lagune napa Mas romantis jenengan? Enten. Mboten. Napa banci? Oh, pinter nyanyi. Oh, mboten sakit. Lah iki permintaan mawon. Mungkin kersane Mbak sing nyanyi. Lah sampean ki lho kon nyanyi. Ngapa to? Sampean dirawuhke ngene iki mergo suaramu sing apik. Jurus. Ki Mas Gopur nggih. Heeh, biasane suwunane jenengan lagu napa Mas? Cinta tak terpisahkan. Waduh. Iso ya? Gak hafal aku. Hafal. Kayak lagu liyane sing jelas mesti Mas seneng. Dangdut. Apa kuwi lagune? Tapi ojo le joget lho. Iya. Yo ora oleh joget wong dangdut dijogeti. Ojo le joget. Lagune apa? Karek aku. Yo, Celuk penyanyi ini sih. apa yo umum lagu kok karek aku. Celuk penyanyi ini sing kira-kira gak hafal Mas. Ayo Jum. Ki jenenge sapa Jumirah apa sapa? Ngawur. Intan. Intan. Oleh. Ngone pure Dik. Oleh ya. Oleh. Lagune dangdut ya. Nggih. Mbak, satunya ini ya. Mangga, nika diladeni jenengan nyelak kalih Mas manten Mas Kijing Gopur. miring Mas. Kijing miring Dangdut nek kijing miring iki piye? tapi karena pandang Mas. Iki kok kijing miring. Kijing miring kuwi tayupan kok dadak. Beberapa versi kok bar iki Gonggomino barang. Ngono lho. Ini lagi ngerti iki kok. Adik namanya siapa sayang? Pita ya, Mas. Nih, kowe ku anggere dadi sengkuni tak tonyo misan lho kowe. Mas iki lho penyanyi aku ngono. Mbak Windy, sabar nggih. Mas iki kadung madhep mantep kalih Mbak. Mantep kita kan. Iya. Wendrotos milih tak kan. Kenapa? Gusti Allah itu tidak pernah menuntut laki-laki untuk setia tak mau. Sing penting tanggung jawab. Nek setia ora ditun, Ora itu. lames lambimu. Imu lho kan. Apa? Ada sebuah lagu apa kijing miring ya? Kok kijing miring? Bersama Dek Vika.
Vita. Vita. Yuk. 1, 2, 3, play. Sebuah lagu untuk Mas Gofur dan juga Mbak Windy tentunya. Oh sayangku, yo. Oke, luar biasa. Terima kasih. Lah terus niki diken napa? Anu ya request tok to sing nangkep bebas. Oh nggih to. Nggih. Lah ya kok goblok men Mas kowe iki. Ya Allah, aku lagi iki lho tanggapan goblok. Lah iya. Lah ya kandhane kok. Lah nggih, goblok sampean iki. Sampean lho. Aku bareng. Sampean joget lho Mas. Oh mboten. Mas nganten, Mbak nganten mboten kersa joget. Oh nggih. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mbak monggo. Mas Gopur. Nggih. Mas Gopur kali Mbak Windy matur nuwun mugi-mugi donganipun awet langgeng enggal-enggal gadah putra. Amin. Nggih niki kursine sampun. Oke, menika kalau wau sampun diaturke Mbak Vita sampun terus iki mau sing nyanyi Mbak Vita kok nggih. Terus diurut sing mriki sebelah mriki wonten Khotijah. Sapa ki mau jenenge aku lali kok. Ayo rasa nesu to, engko nek nesu mah tak warna wong-wong kae malah. Tinggo bancak iki. Ayo dicak-dicak lho. Siapa Mas? Sumarti. Aduh. Jenenge jere yo sak genahe ngono. Oh iya wis. Men angkrap. Yuk langsung dikasih. Cinta tak terpisahkan duet bersama anu Mas No nggih. No sapa? Ya sampeyan No to. Jan ngono kok no. Kuwi padha karo kaur kene. Lah nggih, Pak Kaur sinten namine? Mas Kulub. Oh iya. Gulup, Pak Gulup. Nggih, Mas Yon. Lah iki diaturke setunggal lagu campur sari ya. Heeh, lagune ayo ta. Cinta tak terpisahkan. Iki sidane gulu pedhot apa cinta tak terpisahkan? Permintaane. Oh, permintaan nggih. Nggih, Pak nggih. Nah, nggih. Mengke badhe diaturaken kalian Kang Mas Gomet, kalian Mbak Eng. Aku apa kowe? Kowe. Oh iya, kowe. Ya, ayo, Cak. Terima kasih. Dolan ning ati tekane nyulayani jadi hidup semati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dolan ning ati tekane nyulayani Iki wis pone. Iya. Oke, anu. Karek ketua panitiane iki. Lah ya. Karek kono.
Oke. Lah engko nangkap dhewe ya kenek lho ya. Lho, sesuk kene terus pindah rono. Lah iya kok tuwul sak rono. Lah iya. Langsung diurut iki ya? Urutno. Lu kaya pijet ya diurut ya. Lho ketua panitiane njaluk ngono kok ya. Iki mau kono wis berarti gentenan sing kene. Iya. Iki apa nek diding-didingan iki? Pokoke sing kesadaran lah sing dereng nyanyi ngoten lho. Nah, sopo? sing kene iki khusus campur sari, sing kene iki dangdut, terus sing rene iki pop rock enek kabeh komplit. Kene dhewe religi, lanang lho maksudku. Oh, tukang syuting to kuwi. Tukang syuting bareng katut. Iku tak kira vokal kadroh. Pun jenengan aturi napa monggo, Pun? Oh nak iki lho ngaturi apa no apa? Ngaturi kok ngaturi. Ngatur. Ora iso dadi siji kalau wau pamundutan. Nggih sing ngajeng. Napa badhe duet, Pak? Mas e? Gak. Mboten, mboten kerasa joget. Ah kok joget duet? Mboten, berarti nyanyi dhewe, Dik. Sampai nyanyi tak sanggup ben iso udut ya. Lah niku lagune duet iki, Pak De. Ya mbuh, pokoknya sampean kudu iso. Ya mboten saged. Padha dibayar. Nek ra iso yo engko kon marahi iki to ya. Nggih. Ayo Pak De. Kalau delok Dik, Aku apa? ora iso dadi Ora iso siji. dadi siji. Ora iso dadi siji adu dipaksa. Lho ora dipaksa kuwi iso Pokoke apa kudu ora? dadi siji pokoke. Ya ya. Duet-duete kaya karo ngono kaya. Iya. Ya. Kaya karo kowe ngono lho. Oh. Ndang to, kiri jejer. Ora cak. Heeh, piye to ki? Musik. Lho. Lah iki arep apa? Ya maca. Nggih, monggo. Mas. Kowe iki kondang nyanyi kok malah